Ayo Mufidah kene. Ya, Mas. Yo. Mike gawa. Mikir digawa. Ya. Halo. Halo, Selamat malam Mufidah. Selamat Iya, malam. halo suara kamu. Bukan mukrim. Bukan mukrim iki lanangan kok mangsamu iki. Lah kan Besti. Duk. Besti. Sadar. Weteng munggah iki Lydia Kando, weteng mudhun Ahmad Albar. Sadar. Pengen ya. Pengen. Nah, aku ro kowe genah lanang do lanang kok. Lah nek iki pengen ngene iki. Lho, kene rong nawani kok. Ya ora to. Ayo ndak diaturke. Nggih, niki dilanggamke riyen. Langgamke sik. Iya. Langgamke didampingi mengko nek pas dangdut irama rock and roll Mbak Mimin Mbak Apri raturi lenggah. Oke. Ayo gadis Tulungagung. Iki mau ditekokke karo Pak Lurah kok Mbak Mufidah enten Pak niki. Pak Lurah. Lah iya. Monggo ya. Dek jaman barajuang. Bukan Jan. Jorek kelingan. Lah iya wong wedok asli kuwi. Kaya ngene iki. Heeh. Waduh, bahaya iki.
Upama dadi bojomu ngono piye? Kowe gelem ra kowe? Gelem ning kamare kudu rapet, Pak. Lah kok iso? Ha iki malam pertama rampung ki mesti ning ngarep lawang. Enak tenan. Lah kan iku kan mertandake aku penak tenanan ngono lho. Kan jenengan nggih ngrasakne penak ora? Penak. Penak goyanganmu penak, suaramu penak. Kowe iso ngene iki. Wah, iso tenan kala menjingmu. Aku ya iso ning tekan rasaku, Mas. Hah? Aku ya iso ning ra tekan rasaku. Ditekan-tekanke nang kene ora tekan iki ngopo? Tekan-tekan. Duit ora tekan iki lho. Lho, Lah kuwi garek iki gagasen. Setika. Wis ora ini clontengan kaya ngono, tekan rasane ya nyatane. Lah kuwi iki ngopo? nah, Capek ngono. Capek ngono. Awas lek. Awas. Engko lek ususe metu piye? Kaya Ambon Peniti. Capek gundul. Capek gitu. kowe tek malah kaya mendemari mas to kowe iki. Kaya iki lho, kaya gendok iki lho. Lho, kowe lho. Jadi piye? Capek gunung. Gunung. Penak tenan. Yo, Ayo ngono. kudu iso. Mantan kondektur kok. Nyun idi palilah para pamirsa. Ora sae dipalih terus. Milani. Kowe iki rasa njaluk idi, malah kono arep maringi idu. Capek. Gunung. Enak tenan. Wis, niku kaya tangga kula nek nesu karo sing lanang nggih ngoten niku. Oh, alah. Mancing terus. Iki gadis Tulungagung. Iya, gadis Tulungagung nek kowe kan banci tulang-tulung. Lah soalnya aku dikuliti ranah pribadiku terus kok, Mas. Lah, hebat profesional. Profesional, elok. Ya jane nek nyanyi ngene iki hobi nyanyi, Pak. Iya. Kawe cilik niki nyanyi. Nyanyi apa? Napa mawon iki adus menyanyi kok, Pak. Oh iya. Adus niki nyanyi. Adus nyanyi. Sabunan menyanyi. Piye? Teng rai kemana di mana teko weteng kenapa teko kene ini apa Samplokno, Mas. Keliwat no. Ayo wul jawul. Ayo. Iya. Dadah. Sakar bisa gunung tendang kaki rasa Apero. Gogoro kabeh. Aja ngisi-ngisini aku to, Lek. Saya ngene. Aja ngisi-ngisini wis tak cukur. So, umur pira kowe iki, Nduk? Selawe. Oh, berarti nggo namu putih kok. Nggo namu iki lho putih. Yes, Mas, tak klumpuk niku tak gone gawe idep. Elalah, ngene nyelungat. Menika saking matur nuwun, Nduk, lenggandhe Pak Haji Suradi.